Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irba'illahi ta'ala rabbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati jami'an kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariha bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na bisabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ba bin Yahya Atalallahu amrahu fi siyah wa afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahib hadzal kitab an-Nasihat Dunya lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bihi bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam an radiyasira anna qiyamal laili istune qiyamul lail iku min asqali syai'in iku saking luwih abote swiji alan nafsi ngatasi ati wala siyaman lan luweh padan nawe ing dalam sawise turu wa inna ma yasiru lan angin pamestine dadi apa qiyamul lail khafifan iku enteng bil ihtiyati kelawan kulino kebiasaan membiasakan wal mudawamati lan langgeng nawas sabri lan sabar al masyaqqati ing atase alal masyaqqati ing atase masyaqqa wal mujahadati lan merangi fi awalil amri ing dalam kaitanane perkara summa ba'da dzalika mangko nulis sawise mengkono biasa nano babul unsi yan fatihu dadi kebuka apa babul unsi apa lawang aring billahi lan Gusti Allah taala wa halawatul munajati lan manise munajalahu marang Gusti Allah waladzatul khalwati lan enake nyepi bihi lan Gusti Allah azza wa jalla. Wa inna zalika lan nalikane mengkono kebuka la yasba'u ora warek sapa insanu manungsa minal qiyami saking qiyamul lail fadlan luweh-luweh an ayyastaqila saking yen to milang abad sapa wong hu ing qiyamul lail au yang sarau ta sarasan sapa wong anu saking qiyamul lail kama wa barawang akang tumiba apa dalika mengkono la yasba lisolihina kedua wong saleh min ibadillah saking pira-pira kawan Gusti Allah hatta qala ilmu wa alam anna qiyamal laili min asqali syai'in 'alan nafsi. Ketahuilah sak temene qiyamul lail salat wengi ibadah marang Gusti Allah tengah wengi iku termasuk suatu perkara yang sangat berat kanggone hati. Lebih-lebih pada saat tangi turu wa inna ma yasiru khafifan bil ihtiyati wal mudawamati was sabri 'alal masyaqqati wal mujahadati fi awwalil amri. Tapi qiyamul lail iku iso dadi ringan lawan sebab yang pertama yaitu membiasakan diri, membiasakan hati supaya terbiasa
dalam qiyamul lail, ibadah wengi. Terus yang kedua, wal mudawamah, nglanggengna, cara mana senantiasa dilakukan lah tiap wengi qiyamul lail, tiap wengi ibadah dilakukan terus-menerus. Wasabri 'alal masyaqqah. Sing ketiga, sabar ing atase masyaqqah. Cara mana cobaane kan kaya contoh cobaan ngantuk. Ngantuk iki ya wis umum jenenge wong. Tapi nek awak dhewe sabar ya bakale enak nek wis kulino. Wal mujahadati fi awal amri. Merangi kaitane perkara. Tegese awak dhewe nek lagi ngawali qiyamul lail iku ya ngantuk enak, terus males ya enak. Lah iku kabeh disabari, diperangi, dibiasakan. Monggo ya bakal enak sak terus ya. Jadi enteng cara ngono. Summa ba'da dzalika yanfatihu babul unsi billahi ta'ala. Maka setelah orang tersebut terbiasa selalu melakukan qiyamul lail, maka pintu aringnya Gusti Allah bakal kebuka kanggone wong iku mau. Wa halawatul munajati, dan bakal krasa manise munajah, manise madhep, manise ngibadah marang Gusti Allah. Tegese ya kuwi mau ing dalem qiyamul lail. Waladzatul khalwati bi. Dan ketika orang tersebut telah terbiasa untuk qiyamul lail, maka orang tersebut akan merasakan enaknya, nikmatnya berduaan dengan Gusti Allah, nyepi kalian Gusti Allah, curhat marang Gusti Allah. Wa inda dzalika la yashba'ul insanu minal qiyami. Dan ketika hal tersebut telah terjadi kepada seseorang, maka orang tersebut tidak akan kenyang akan hal itu. Cara mana? Ia akan selalu kurang dalam melakukan qiyamul lail. Cara mana? Ora puas-puas, ora wareg-wareg lah. Fadlan an ayyastaqilahu aw yaksala anhu. Kama waqa'a dzalika lis-shalihina min ibadillah. Seperti halnya yang telah terjadi kepada orang-orang saleh, kepada kaula-kaula Gusti Allah. Hatta qala ya ngendika sapa qailun wong kang ngendika saking sholihin, ingkang lamun ana apa sapa ahlul jannati, sapa penduduk swarga iku fi mislima iku ing dalem padane barang. Nahnu kang utahe kita iku fi ing dalem billaili ing dalem wengi. Annam apastune ahlul jannah la fi aisyin iku ing dalem penguripan thayyibin kang bagus. Wa qala ndika sapa akharu, sapa sing liya, mundu arba'ina ing dalem mangsane 40 awane sanatan taune. Magemma ora nusahaken ni ing senapa sayan suwiji illa tulu al-fajri angin metune fajar shadiq. Iki wonten dawuhe sebagiane wong-wong saleh, maksudnya wong-wong sing telah terbiasa, telah merasakan lazatnya qiyamul lail. Dewe salah jenenge mundu arba'ina sanatan ma ghammani syai'un illa tulu'ul fajri. Selama 40 tahun berjalan, maksudnya selama 40 tahun berjalan ingsun qiyamul lail,
ma ghammani syai'un, tidak ada yang menyusahkanku kecuali illa tulu'ul fajri, kecuali munculnya fajar saja. Jadi wong soleh iku ora susah, apa-apa ora susah kecuali nek wayah isuk fajar saja muncul itu kan wis wayah isuk. Berarti qiyamul lail dilanjut besok lagi, ngoten. Mergo wis ora qiyamul lail neh. Wayah subuh ngoten niku. Wa qala ketika sapa akhir ahlul laili utawi ahlu ibadah ing dalam wangnya. Fi lailihim ing dalam wangine ahlul lail. Alazzu iku luwih enak min ahli lahu kalimbang ahli lahu. Fi lahwihim ing dalam lelahane ahlul lail. Wa qala lan ketika sapa akhir laula qiyamul laili. Umpama ora ana utahe qiyamul lail wa mulaqatul ikhwani lan tetemu kanca-kanca fillah ing dalem ridhone Gusti Allah. Ma ahbabtu mangka ora demen ingsun al-baqa ing tetep fid dunya dalam dunya. Wa akhbaruhum utahe pira-pira ceritane ulama salaf. Fi dzalika ing dalem mengkono kang tinutur kasiratun iku akeh masyhuratun kang den kuncaraken. Terus ngendikane sebagian ulama soleh malih maksudnya wong soleh sing wis merasakan lazate qiyamul lail. Laula qiyamul laili wa mulaqatul ikhwani fillah. Jikalau tidak ada qiyamul lail atau bertemu teman-teman ing dalem ridho Gusti Allah, ma ahbabtul baqa fid dunya, maka saya tidak akan senang untuk menetap di dalam dunia. Tegese luwih seneng para manusia Allah. Wa akhbaruhum fi dzalika katsiratun masyhuratun. Adapun cerita-cerita ulama salaf sing kaya ngoten iku sing wis merasakan lazate qiyamul lail iku ada banyak. Pun terkenal. Wa qad shalla khalaiqu minhum wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa rafa'anna bihi bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa adalina min barakatihi fid dharain amin. Faslun fi ahkamil i'tikaf. Wal i'tikafu ta i'tikaf iku sunnatun sunnah mustahabban kang den kokohake. Mula-mula iku dapat dua i'tikaf syaratane utawi syarat loro. Ahduha utawi salah sijine syaratain an-niyatu iku niat. Wasane utawi sing kedua iku al-lubsu. Iku berdiam diri fil masjid dalam masjid. Wala yakhruju lan ora metu sapa wong aminal i'tikaf saking i'tikaf al-manzuri kang den nazari illa li hajatil insani kejaba karena hajat manungsa. Au udzur min aidin bayane saking haid au maradin utawa yuk layung dirung kang ora mungkin apa al-maqamu berdiam diri mau ing dalam masjid. Mau sertane marat ing dalam masjid. Wa yabtulan batal awan i'tikaf bil wad'i kelawan kumpul bojo. Iki fasal nerangno hukume i'tikaf. Wal i'tikafu sunnatun mustahabatun. Adapun i'tikaf iku termasuk kesunahan sing cara kuat, kesunahan sing kuat. Pada setiap waktu disunahkan i'tikaf. Walahu syaratani ahaduhuma an-niyat. Adapun dalam i'tikaf sendiri itu ada dua syarat. Yang pertama, niat melakukan i'tikaf. Terus yang kedua, al-lubsu fil masjid, berdiam diri di dalam masjid. Jadi syaratnya ada dua.
Orang nek wis niat terus kemudian wis berdiam diri di masjid iku wis dikatakan i'tikaf. Wa yakhruju minal i'tikafi al-manzuri illa li hajatil insan. Tidak diperbolehkan bagine wong sing i'tikaf karena nazar. Cara mana? Bersumpah. Cara mana? Nazar. Nek dagangane laris apa i'tikaf. Lah, i'tikafnya orang tersebut maka iku ora oleh keluar, ora oleh diakhiri ketika tidak ada udzur tertentu, kecuali ada hajat kemanusiaan atau udzur haid atau sakit yang mana tidak memungkinkan orang tersebut berdiam diri di dalam masjid. Wa yabtulu bil wad'i. Adapun i'tikaf sendiri itu bisa batal karena orang tersebut berkumpul di dalam masjid, kumpul bojone di dalam masjid. Amma mubasyaratul mutaqifi bi syahwatin fa tabtulu i'tikafu in anzala. Ketika seorang mu'takif, seorang i'tikaf itu bersentuhan, berhubungan, bercumbu rayu karo bojone nabi syahwatin maka iku membatalkan jika keluar mani, dan jikalau tidak keluar mani maka tidak batal. Kitab Ahkamil Haji wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.